foto kersane don derek foto laku rumiyen sekedap ngaten nggih. Heeh, kersane niki pawon ten sing derek foto ngendikan apa matur kalih kula sing nyuwun foto riyin ngaten. Heeh. Kersane niki mengki enten panglipur saking cocok lampah kersane don bersani laku rumiyen. Heeh, eman-eman ditanggap 5 juta mosok ra ditonton iki yo. Mbak Nurlita mbok beli sampun pari porang gini pun foto sesarengan penganten. Monggo katuran kinaryo atur panglipur, kinaryo regenging suwasana katur para tamu. Malih atur mujeranipun kaki sarata nini besan sak pangombyong. Sinarengan warkadang kula Pandhawa sarta 3 putra audio sound system. Datan kang tutup mampak ing paragian pamimbahan montengri kalenggan siang mriku kagiyaraken lumantar live streaming Mas nggih. Heeh, lumantar channel YouTube Hidayah Multivision. Heeh. Sagedipun pirsani wonten HP Android panjenengan piyambak-piyambak wonten channel YouTube Hidayah Multivision. Dumas Manggala monggo merapat ke sini. Alah sok cantik. Eh, wedok kok menek ya ngono. Enggak. Heeh. Yo, Manggala, Dumas, monggo merapat ke atas panggung. Cik, nah. Ya, ya moga. Halah kesusuki nyapo ning omah ya teralapo-lapo kok ya. Nah. Wah, iki spesial iki. Ayo. Ana sing meme jagung bareng. Meme jagung. Lah ya iki Pak iki lho kok kesusus lak sing pekondur jare meme jagung. Ya diucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, besane saking pundi Mas? Saking Krai, Krai Bandung Harjo Toroh ono kae. Krai po Rai? Krai. Oh Krai, ya dungku kok mau. Nggih pitepangan rumiyin nggih Mas. Monggo. Dari pitepangan Gladi Manu orang bilang tak kenal maka tak sayang nggih Pak. Pitepangke nami kula Nurlita Mandalika Supriyanto. Ah, lah bapak guyu. Kok bagian Supriyanto ini lho ada guyu. Lah wong terima jeneng kok ya guyu lho Mas ya. Uh-uh. Ayo saya tak kenal ke sisi-sisi. Spesial domase. Spesial domase onok papat. Sing manggolone onok limo, pendowo limo. Yeah. Nah, tadi ya hebat. Rene ndok cahayu. Nah, wis ngongkon bareng kabeh sapa? Mundur. Siji kok ya. Rene. Siji, loro, telu, papat, limo, milih sing endi? Sing paling muda. Sing paling muda. Sing paling muda. Oh, cilian Rene le. Wah, cilian payu cah iki. Paling paling sik iki. Payu sik, kenalan namanya siapa? Nama saya Tuti. Tutik iki metu sithik-sithik ngono. Lek metu sithik-sithik, lho cah iki wis iso metu urung. Le, namanya siapa? Dava. Dava wis sunat apa durung? Sampun. Lah jal tiliki. Terus mbok tiliki iki. Lho, lah mek tak gathukke yo, Mas. Ya terus mbok tiliki engko wae. Oh, ngono engko wae. Heeh. Sini Dava. Madepmu rene. Kamu sini ndok Cahayu. Ayo Mas nyuwun kendang garingan. Ayo. Ayo goyang kele. Dung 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 das. Nah, penak mundur. Kirana. Ya sini, wong loro. Ayo Rene wong loro. Yo, ben cepat. Ben cepat. Nah. Jenenge sapa? Lulu. Lulu yang ini? Denis.
Denis dan Lulu, adep-adepan Dajjal. Yo Mas, goyang ke. Kayak gulik anjing diuntir Mas. Mau ngene-ngene tok. Yo keter angin ngono. Ayo, ayo mundur. Nah, sing durung Rene. Wah, iki sing ayu dhewe Mas. Rene, Nduk. Rene lu maju ngarep. Eh, madhepe syuting kae lho Rono. Nah, wah awake cilik kok triplek cah iki. Kok triplek. Kok unting-untingan Rono lho Rono. Goblok kae iki. Kalau kalau syuting ngarep namanya namanya siapa? Laili. Sarung cah iki. Laili. Oh, Laili. Rumus sapa? Yo Li ngono wae. Laili sekolah kelas berapa? Udah lulus. Udah lulus. Wah, irunge Mas. Wah. Piye? Mendelep. Siji, loro, telu, papat, milih sing endi? Gak ngerti. Salah siji, sing endi? Terserah. Oh, terserah. Lah cah iki drembane iki. Ah, dremban cah iki. Rene rada maju. Nah. Tak kei sing brewoke kandel. Ayo Rene Mas. Lah Pak Raden, ayo Rene. Alah, ngosek ngosek ngosek. Pak Raden maju. Lah lah lah. Beh iki manggolo suwanger yo iki. Yo. Mantan copet yo iki. Lah tatone mburah kok Mas. Kenalan Le, namanya siapa? Septa. Septa, sekolah kelas berapa? Lulus. Oh wis lulus. Wah ya Nduk. Kowe gelem tenan to Nduk. Alah jeng iseng ngisini. Ayo Nduk digoyangke karo Mas Septa. Monggo. Yo ta. Eh, ha eh. Pokoknya wedoan kini ini kalem-kalem Mas, ya, aku senengnya ini ngono. Kalem ini pok. Pak Bu, aja mulai sih, ini bintang tamunya jik wakih. Alhamdulillah yang di rumah ini nanggap buanci ada rolas ini. Wah tenan ini pokoknya, nek rawong kondang ra mungkin. Eh, banci ini orang mana kok rukul terus ya? Kandanya aku ya bingung Mas, kita goro-goro hormon gitu Mas. Yo nyuwun sepot Mas, diundang siji-siji. Ya Mas. Sing seko Semarang lho Mas. Duh, ono sing Semarang barang. Semarang. Malang, kawasan ya. Lawang Sewu. Oh, penunggune ngono. Penunggu Lawang Sewu, ya Mas. Ya, Nduk. Ema Lawang Sewu. Rene, Nduk. Eh. Ayo Rene. Ha eh. Ema, Ema, Ema. Ema Lawang Sewu kesini. Pasukan Bismet nanti. Ayo rada cepet Nduk. Alah alah ayune ya Allah Gusti. Ayo rada cepet Rene nih. Jogete ning tengah kene wae. Terus Mas. Ayo gung tekan wonge lho. Urung tekan kene. Ayo. Ayo Nduk. Ayo Nduk, Rene Nduk, dagake. Walah halus ngene Mas. Ya. Seko kawasan Lawang Sewu. Lawang Sewu. Ada Ema. Lawang Sewu. Lawang Sewu. Walah ayune. Iki senengane bapak-bapak Mas. Weh lah. Lho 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 lho. Ayo munggah. Ayo Rene, Rene Nduk maju. Nah, ayo sini. Wah, wong kok semoke ngene iki. Iki biasane bapak-bapak sing mendem iki doyan kenekan lho, tenan. Iya toh? Ayo mantuk e lho. Ayo Rene, kenalan namanya siapa, Nduk? Cek, cek. Ya, diucap dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Korang kompak. Yang sini ibu-ibu berjamaah jawabnya kompak. Yang sini bapak-bapak belum. D
diulang satu kali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kan renyah mas nge. Nami kulo Suginem. Duh, kok Suginem ini? Wong desa mas. Suginem ini? Iya artinya itu? Ano. Apa ini? Susune nem. Duh, kok susune nem ini pada kucing apa ini? Lah ya kucing. Nanti dibayar. Kok kayak kucing apa? Ini peranakan kucing ya. Iya. Sik, Duk Rene, nengah. Siji, loro, telu, milih sing ngendi? Aku milih Pak Eka lho sing jaket ijo. Dajal, dajal mudun, mudun ya jaket ijo. Wis kono cedhaki. Ah, wis pokoke enteni entuk ning kono ya. Wis tunggoni ning kono wae. Tunggoni. Lah wis tunggoni ning kono. Mas, nyuwun sepot, Mas. Yo, iki durasine mergo sithik-sithik ya. Dadi niki kok ya diokehi. Yo, sepot, Mas. Sacet, ya ada bintang tamu meneh. Yo, setengahnya kok ngarep. Jihan Renendo Wong Ayu. Ini sing duwe kawasan Ngaringan, Mas. Ngaringan City. Ngaringan City. Awas, awas, minggir. Minggir, minggir, amit, amit, minggir. Woi, minggir. Awas, awas. Alah, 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 tenan toh. Perang tenan toh. Dikon minggir, yo mo. Yo. Minggir, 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 minggir. Walah, alah, alah, alah. Bocah kok yo. Oh, alah. Ayo, munggah, dok. Lala. Sek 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 iki mah bongsone opo? Lah Rene Duk, kenalan namanya siapa? Jihan Cuk. Lho, sapa? Jihan Cuk. Duk, jeneng yo Jihan Cuk, Mas. Kok malah misai. Sek, dadi tak takon mbok-mbok. Bu, niki lanang apa wedok? Lanang, kowe lanang apa wedok? Wedok. Wedok no, Bu. Nek wong wedok kuwi kena ditengeri ning susu ya, Bu. Dajal susune apa? Le, sik bali, iki mau apa? Susu kok muni lah, bayang nang mbok-mbok semene oke nek susune muni rak ya peteh iki, Mas. Lah ya rame nek koyo. Rame. Yo, siji, loro, telu milih sing endi? Sing endi ya sing iki ae. Wis to. Iki wis. Wis, iki ae iki. Oh, galih, maju. Wah, iki anake sing di omah. Oh, iya to. Wah, iya. Mas, sapa? Galih. Galih, iki Dik Jihan Cuk, dijogeti Mas Galihe. Ayo. Yo ana coke bareng ngono ki ta. Lek yo jenenge yo ngono kok. Ayo ndak. Wah, sawatu kebanggaan buat Pak Rus dan Bu Siti. Walah, anake lulu. Banci kok nyosor lho. Gah. Dikeki sing ganteng kok langsung. Sik. Mbokne nesu lho. Pareni. Sing mbokne. Lah kae ning ngono. Mbokne kae ning ngono. Lah. Iya, Mas. Sepoti meleh, Mas. Iki kawasan sing duwe Bomatum. Bomatum iki ngendi? Bomatum planet iki. Oh, alah. Yo. Planet Pluto. Noni. Ya Allah bakul jamune teko. Bakul janganan. Ayo ni. Yo. Ayo Rene. Walah. Menimpa beban berat. Ya peranakan opo neh to. Kuwedi, Bu. Ya sik to. Kok jek ana meneh makane aja mulih sik.
bintang tamu niki wong edan-edan diklumpukke. Nurlita. Eh? Iki kaya apa dream dikemulyan nduk ya. Lah kurang ngajar lho sampean lho. Iki ngene kene iki ya peranakan buta. Ayo nduk kenalan jenengmu sapa? Noni Sekupi, Ma. Noni Sekupi. Kok Sekupi kaya monter. Lah ya Noni kuwi apa? Nonoke menik-menik. Beyuh. Menik-menik, Pak. Sing Noni. Lah Sekupi? Bodiku kan kaya bumper motor Sekupi to, Mak, semoklan berisi. Wele, semoklan berisi antara loro milih sing endi? Sembarang. Sembarang rene le. Wah, gatok rene mbek iki. Walah lah lah lah. Entek rantek ya ditek. Ha iya entek-entekno. Jenengmu sapa? Aldino. Aldino, Aldino ngarep kene, Noni mburi. Nah, rene jebuk rese. Nganu, apa jenenge? Sing urung pargoy, ini ikuti aku. Yo, satu, dua, tiga, yo mas. Diremuk-remuk. Beh, yo yo, beh padha lemune iki lho. Jadi momoh ya anake wong. Anake wong di momoh. Eh, gak apa-apa wong ora bendino e padha lanange mbok seneni. Rene le, lah sing tuwek dhewe iki. Wah, iki pakane anak-anak. Nek iki lak gelem, Mas. Dah, iki sembarang gelem kok. Mas, madhep rene, Mas. Kenalan, namanya siapa? Rio. Saya Mbak Nurlita. Rasane piye, Mas? Gak genah. Kok ra genah? Lho di ambung kok rasane ra enak iki lho. Kurang. Nek ngambung ya aja aku. Yo tak jupuke siji neh. Tuk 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 tuk. Ayo serbek co. Yo, sing ketoprak-ketoprak ngono. Nah, sing musik-musik demit iki nekokno sengkolo. Nah, ibarate tolak balake ya iki. Yeah. Ibarate ngetan bali ngetan, ngalor bali ngalor, ngulon bali ngulon, ngidul ya bali ngidul. Yo! Renendo. Ayo Bu, sing meteng-meteng dikebuk wetenge. Astagfirullahaladzim. Ayo nduk terus, Mas. Ayo Rene, Rene, Rene. Walah, alah, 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 alah. Kilubung sopon. Gusti Allah. Ayo nduk, Rene, nduk. Walah, walah, walah. Walah, bongsoni apa disalami kabeh. Walah. Walah ya Allah. Alah Gusti Allah. Ayo. Walah ya muga. Tolak balak, tolak sengkolo ya iki ya, Mas. Oh, tak kira meh koprol iki, Pak. Ki. Jarimu mbek aku ra enak to. Ha, wis bar wae karo iki. Ki raine. Raine dilaku. Ya, Bu. Lah wong karo sing ayu jare ora enak. Wah, demete teko. Wis, ayo nduk kenalan sik. Wah, raine kok blarutan ini. Iki dilabrodol kaya. Lah ya. Ayo, namanya siapa? Rumahnya mana? Matimu kapan? Eh, kok matine kapan? Lek bangsa demit tok. Oh, berarti wis mati no. Wis. Lah iki mung nganune tok. Ayo kenalan, Dok. Perkenalkan nama saya Nyai Malam Jumat Kliwon. Nyai Jumat Kliwon. Eh, swara nglokor. Ya wedok suara nglokor ya. Wedok. Wah, anting-antinge ban kapal. Ayo jogetke, Mas. Monggo. Thank you.
Nur Lita. Nggih, niki diparingi panglipur. Heeh, bintang tamune wis do rawuh. Lah niki mau wis yo munggah kabeh. Heeh. Yo bancine munggah kabeh. Diweling kalau kalih Pak Kadus mau ki biasane wis jane nyuwun pamit ampe dik mau tak tahan dhisik. Oh nggih. Lah niki wis diparingi panglipur ngene terus ngiras pantes pamitan ngaten nggih. Nggih, monggo. Monggo. Mbak Sri saking Puspa Sumirat kinarut jengkaraken penganten saking Salsono Palenggahan tumuju wonten gapuraning pawiwahan. Kinaryo Jawa Tasto nguntapaken kunduripun besan. Lagune apa manut monggo Mbak Nurlita ngiras pantes pamitan saking besan. Nggih monggo.